apa sing ampuh ming kowe Senggono. Kowe tak kandhake sedulurku Tunggal Bayu sing aku durung tau ketemu. Wujude ya kethek putih. Jenenge Anoman. Wah. Kowe iso ngalahke karo dulurku, kakangku Tunggal Bayu, Bayu Kenoro ya Anoman. Aku ngakoni keunggulanmu Senggono. Lah dalah adikku diadiku juga. Barang aku arep ngrangkul si Adi kok malah mbok duwuh. Pun kakang mbok jotos nganti kelekaran. Kowe munyuk mencla-mencle. Lho. Mencla-mencle piye? Wah, aku nyebut kakangku Tunggal Bayu jenenge Anoman, kok arep ngrangkul karo aku. Dasarmu apa kok sik to? Kowe tak kandhani ya, Di. Aku kuwi Senggono ya Anoman. Wah, mau muni Senggono saiki ngaku Anoman. Sing bener sing endi? Kusik to. Jenengku kuwi akeh, Senggono, Anoman, Mayangkara, Rama Dayapati, Maruti, Guru Putra kuwi jenengku kabeh. Wah, dadi aku kuwi ya kakangmu Anoman. Jarine Bathara Bayu, Anoman kuwi ora padha kowe. Lho, ora padha aku piye? Ning gedhe kaya aku. Wah, kowe kok cilik semono. Kok sik to, aku kuwi ya iso gedhe. Arep kadang-kadang nganggo obat aku ki iso gedhe. Ning rak ya wanci to, Yai, wanci. Ngono. Iki urung wancine aku gedhe. Aja jembrono, aja cumletan. Lho, aku ora cumletan iki tenanan. Apa kowe Anoman tenan? Yo, aku kadang Anoman. Yo, yen pancen kowe Anoman, takoni yen kowe Anoman, wis saiki kowe bali yo. Lho, kok sik to?